Ayo yo. Tolong. Mari ayu. Wasik. Tak simpen ning ati rasa tresno.
janggal. Iya, siap dihapus ya. Ma iki anakmu perawan, wiwit biyen ono ing perantauan, melunge wangi neng kantin sekolahan, telung sasi mak aku durung bayaran. Mak dongomu mandi tenan, diijabahi marang Gusti Pangeran. Kaya ngene rasane wong ora duwe pisan diejek karo kancane. Eling-eling menungso bakal mati, yen wis mati dikubur sanak famili, dipendam jero diapit bumi. Ana kubur iku akeh pandosa, ulang lapang kala jengking padha marah. Ana setan membo-membo dadi prawan, beno krasani yen ana kuburan. Neng akhirat ora ana montor liwat, neng akhirat ora ana sego berkat, neng akhirat ora ana meja biliar, ana negodone malaikat.
aku teko lungaku kuwi mung golek kaya nguripi keluarga. Milo to Mas Arya. Aja dianggep golek wanita liya ya. Kowe mulya awake ya Prasetyo. Luwih mulya. Yo pancen wis suwe anggonku lunga anggonku urip patutase pono kuno aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah keloro pancen saiki uripku wis mukti nanging aja mbok anggap aku wis lali jroning ati mung tansah ana sliramu luwih-luwih dadi sumpah jroning atiku pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karaku aku ra bakal libreng wekasanmu mongkak jaluk sabar ngenteni balikku yen anak takon sapa bapake kuwi ngono kabeh wis ana benere
Minggu esok Minggu esok Minggu Selasa lho. Minggu esok Lah iya. Sik, iki sapa? Sapa iki minggu-minggune nggone ER sapa sakjane? Kayak tahu Sik kenal. jajal sik. Iya kayak tahu roh to. Sik. Siapa Sik, ya iki, siapa bisa, ya? sik, Siapa ya iki ya? Siapa ya iki? Lah iya. Delok to Mas. Ya siapa ya iki? Anu matuke dinyanyekne wong loro ya. iya. Kok lek dhewe Ndak temu, ndak temu. kok ndak temu. Ayo. Lho nyantol iki sepatu. Ayo. Yo iki tenanan iki lagi yo. Minggu Dolar ra tenanan to yo iki. Waduh iki. Sik. Ya Allah lindungi Erlangga. Minggu esok Woi, tenanan Kang iki Kang. Sapiro. Sapiro Mas. Ayo Mas. Esok. Ya. Esok. Yo Ya. Kayak apik Pak Haji Dindi suarane. Minggu esok atus merobot gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe karo bojomu. Apa bojone? Statusku mbiyen pacar, saiki tamu undangan. Kelangan kowe, aku oleh ijol. Apa ya Ben ya? Apa ya? Apa ya? Ijol prasmanan. Tarik sih, ada rata pedol loh toh. Lah iya. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu. Kok saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok awalnya indah kini berantakan kabeh cerita mok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan wis sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku among tanggo rekreasi. Aku sadar kurelakan walaupun sedikit aja. Minggu esok atus merokok gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe karo bojomu. Statusku mbiyen pacar, saiki kamu undangan. Kelangan kowe, aku oleh ijo prasmanan. Aku rumangsa rong iso nyenengke nuntut urip ben aku ra kuat sanggane laku taunan dadi ra ono gunane dewa sayang dadi ra penak atine tapi reti aku nampani undangan ono jenengmu aku bingung ra karuan biyen pacar saiki dadi mantan dadi seksimu pas munggah ning pelaminan. Romono Mas. Aku ngerti yen
tali kotang iki tak simpen tekaneng pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Guhna taline sapa? Taline sing endi kuwi lho? Alah. Sing endi? Ayo. Saiki gawe wong liya ora Alah iki lho. Aryo sih. Bisa ya mau tukane nek, Mas? Mau tukane. Tuku dhewe. Oh, tuku dhewe. Ora ngerti kok. Are you ready? Yen wis tatu kok mujo tali sak kotange saiki nela kok ilang sak asmirane lunga menyang ati tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki yen ora kane namewu kuwi wujud tekan tresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ati aku goleki tali kotang. Endi yo Mas yo? Kaya wis tak pendem lho. Mas taline kok kuturake. Ngarepku tetarung parengake. Aku dijodoni malah karo Rio Sece wis cukup mong semene wae. Aduh Kang Mas, aku pasuki aku ora bakal lali yen Gusti ngaparengake pasti bali. Tali kotang iki tak simpen tekaneng pati tali kotang saksi tresnaku kang suci. Mas Arya, sampe taline cuwili. Luas suwe ndeleke. Latihan wujute wong tali nek rene yo Bayar Bahaya kowe. Ora iso tak terusne iki. Arep musik. Yo. biyen wis setatu kok mujo tali sak kotan saiki telang kok ilang sak asmirane lunga menyang ati tanpa pamit ra ngabari opo lali kowe karo aku iki Latihan regane
Atune ora gelem dibarne. Bar ya. Duh, apa Lah iya. Wis bar ae wis. Aku pokoknya jaluk dipegat. Ojo to. Aku jaluk dipegat. Ndak nyamuk. Wes megur dina-dina mek padu ae. Padu sikil papat didu. Arjo sih. Ayo Mas Arya. Oke desa. Pancene bener kandhane Pak Ujang. Dek kapan kae? Apa kowe, Jang? Dek kapan kae Pak Ujang muni? Heeh. Sa, kowe aja gelem lek dicedhiki Mas Arya. Lah nyapa? Senengane sing rondo-rondo lek muni. Ayo, ayo. Ujane ngono kuwi trae. Remuk kabeh dadi bojomu. Bandinan timbang kepaki mbok kepuki. Mbok jejaki. Sebab kakean cakep dadi wong wedok aja cerewet karo wong lanang. Ya mesti wae ora ngopeni, ora mbok makani. Wani rapi mas, kudu tanggung jawab. Gede sangat, aku mas, ojo morong tangan. Ayo. Hey! Larat tampilan gabungan tak openi. Aku yang ini sing kurang. Akelonan nomor 1, pergawe nomor 7. Mangan watu mas. Ora wadal ya. Rene. Nganggur tahun-tahun nang mangan tapi wong adang. Jangan keke. Arayo mas. Aku wis ora kuat cepet golekno surat nang dipegat. Ojo nekade, ojo njaluk pegat sebab pegatan saiki surat larang. Yo piye yo mas yo. Lek diterus-terusne koyoke aku kok mati enom. Timbang tinggo pegatan piye nek duwite dienggo jajane. Duite digo jajan. Ya. Penake koyoke kok pegat e to. Ojo to. Cara jawane saiki ki lanangan mau kondo ki mau lho. Oh, ya. Pancene bener kandhane Pak Deta. Ngapun neh. Kapan kae ki Pak Deta ngomong ning aku Mas Yohan Mas. Apa neh? Lek golek bojo kuwi sing anu sing gedhi. Gedhi tanggung jawabe. Gundul ae penak gundul isis. Lah sarene Mas Arya awake cilik, ngono to? Terus mari ngono wong ra ndek tanggung jawab. Terus Akhire remuk kabeh dadi bojomu. Bandinan mbok kepaki mbok kepuki, mbok jejaki. Sebab kakean cakep dadi wong wedok aja cerewet karo wong lanang. Ya mesti bae ora mbok ingoni, ora mbok openi. Wani rapi mas, kudu tanggung jawab. Yen seneng
Iki sudah pegatan toh? Gak situ. ER Music. Iki lho. Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar abya ring tawang yakti sliramu kang tilamunan Mas Wahyu. dalam Iki lho bocahe. Ayo lo, ayo lo. ayo Pak Klowo Music Production Wahyu Kiri. Isaristi yo Sumripit angin ratri tansah ngenteni setyon raja ngetelanging hati angen-angen tumlawang suwung ing wangi sepi tansah ngranti tekamu doh yayi. wong ayu akeh nyedhak ning sandengku nyawang manis semu gawe larame rasaku tentreming atiku ayo pegat tresnamu sayangku Pindha samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar abya ring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan Mbak Esa nggih Mas. cahyaning bulan dipadakne karo sliramu Mbak Asik. Wahyu Kiri. dipenakne Pak Klowo Mas Denko Sikat. wong ayu akeh nyedhak angkat meragaku sirna lara pronto ing atiku amarga kapitong wayang ing pikirku ayo pegat tresnamu go sayangku Samudra pasang kang tanpa wangenan
Sami-sami Mbak Esa. Raubo. Raumo. ER Musik Production. Esa Undur. Dar gundul-gundul Pak Glowo. Ligirno PCU.
Monggo. Dukun, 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 dukun. Mas kula nuwun mas napa teng mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetangga estu bakal mari kula niki lara mergo pacar rapi Mriki dek kula suwuke saja-saja dek gampang tambane kula dukun pancen sekti kondange babakan asmara masalah sepele Masa iya? iya tenan Sophia panen jenengan sing kiwa aja kuwatir yen ditinggal lunga raja epe-epe sampun cerita besok bakal dirapi dukun Joko pripun aku dirobati tapi rasanipun iso tengati kados-kados sakit kula mari napa dukun asmara dikon iki Mas nyuwun pamit mas kula tak mulih pripun carane boten kumat malih rong dina pisan dek sampeyan mrene yen gelem tak rabi waras selawase Lah sampe tenan apa ora? Delone jale. rong dina pisan rene nek gelem tak rabi waras Mas kula nuwun mas napa teng mriki yen kabaripun enten dukun sakti sinten tetangga estu bakal
Aku berubah tanpa kau sadari, tak lagi banyak bicara. Hidup mengajariku dia saat luka terlalu nyata. Tak semua tumbuh terdengar, sebagian hanya terasa. Aku bertumbuh tanpa riuh dalam sunyi dan doa. Tak perlu surat kemenangan, cukup kuat sampai akhir. Aku berubah. Aku mencoba jadi segalanya, namun tetap terasa kurang. Ternyata sejak awal bukan aku yang kau cari. Memaksa takkan mengubah hati yang tak sejalan. Aku berhenti menyalahkan diri atas pilihanmu, karena salah bukan dicinta, tapi di arah yang berbeda. Aku mencoba jadi segalanya,
berjuang sendirian sejak dulu, sepi paling dalam datang dari yang diharapkan. Hari yang tak kau tunggu menyadarkanku dalam aku terlalu lama menanti, tak pernah datang. Aku terlalu sering diminta kuat tanpa ada yang mau bertanya bagaimana rasanya jatuh dan bangkit tanpa siapa-siapa. Kuat bukan berarti kebal. Oh, ia hanya bertahan lebih lama. Aku lelah menjadi kuat, namun tak bisa berhenti karena hidup terus berjalan meski hati sering tertinggal. Segalanya kini hanya nama biasa. Waktu menyapu pelan rasa yang dulu istimewa, yang biasa tak menyakitkan, yang istimewa sering melukai. Aku kembali
setiap langkah selalu tertuju padamu. Kini pelan ku atur nafasku, belajar hidup tanpa menunggumu. Waktu tak menyembuhkan, ia hanya membiasakan, sampai aku terbiasa sendiri tanpa rindu yang memaksa. Bukan lupa, hanya mengerti tak semua harus bersama. Aku memberi kesempatan lebih dari yang semestinya, mengulangi kesalahan dengan harapan berbeda. Ngerti datang terlambat, namun satu kali cukup untuk belajar. Aku tak mengulang rasa yang sama. Aku memberi kesempatan lebih. Ada namamu tertinggal di sudut hati yang sunyi, namun tak lagi ku perlu, cukup ku ingat seperlunya. Dan semua kenangan harus dimiliki kembali.
hati yang sunyi, namun tak lagi ku perlu. Aku menoleh sekali saja, lalu melangkah tak semua perpisahan memberi pintu ulang. mencoba menyesuaikan, namun rasanya selalu salah.
ternyata bukan kurang usaha, hanya tempatku bukan di sana. Semua pintu tertutup karena kita gagal. Aku mundur dengan tenang, tanpa marah dan kecewa, karena yang tepat tak membuat diriku merasa asing. Aku berhenti menyimpan hal-hal yang menyakitkan. Aku memilih jujur pada diri sendiri. Memendam tak menyembuhkan, ia hanya menunda. Kini aku lepaskan semua tanpa sisa dan beban, karena hidup terlalu singkat untuk terus menyimpan luka. Aku berhenti menyimpan hal-hal yang menyakitkan. Kembali ke tempat lama, namun rasanya sudah berbeda. Yang pergi bukan hanya kamu, tapi aku yang dulu juga ikut hilang. Mengubah segalanya, termasuk cara